Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki pun kula sampaiaken namung wonten sing tanglet. Nggih. Nggih. Napa sih artinipun jamaah kesesataan menika? Alhamdulillahirabbil alamin, jamaah ingkang sesat menika nggih arahen perdukunan. Niku nggih. Kula ngertos maksudipun panjenengan ingkang tangletaken makrifat tanpa syariat niku sesat. Lah nika nggih ngimami, nggih nggadahi musala, nggih nggadahi santri. Tapi arahe perdukunan ingkang bersembunyi ten dalam agama. Perdukunan dibuntal rapi dengan agama niku moko mboten tenger, moko kata ingkang salah kaprah dianggepe nggih sampai nemen menika waliyullah. Nggih sampai menika ulama. Lah niku nggih kenyataanipun kula sampaiaken niki ilmune kesesatan ingkang diwaca, ingkang didamelaken wirid, ingkang didamelaken mantrah menika nggih salah setunggal mawon nggih niku. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, ya Sayyidi, ya Rasulullah, kula nyuwun karomai Sultan Aulia Syekh Qadir Waliyullah. Lah niku sing kang diwaca senajan Sultan Aulia wa ratune wali mboten asal ditedhi. Lah niku Allah ingkang sanjang. Mboten enten para waliyuwa niku mboten asal ditedhi kecuali dikirimi suratul Al-Fatihah. Maka Allah kiyambak ingkang ngatur, ingkang maringi. Lah niku lah bacaan niku wau prilakune nggih niku ingkang utama diutamakaken sadyan sabuk nusuk. Lah niku ingkang disyariataken dhateng Allah, makrifataken dhateng Allah niku syirik bersekutu dengan laknatullah. Maka perilaku niki nggih ingkang perilaku niki sadyan sabuk. Wis le aja ngono le engko kon kelakuan gendeng, engko kon edan. Iki ae sabuk tak gawekno aja kon bayar, tapi kek ana mahar. Lah niku moko sang murid niki tanglet malih. Pemimpin agama niki angsal didamel ten kamar mandi. Ya ka oleh le iku ana ayat-ayate Allah ten jero. Lah niku nggih padahal ten jero niku nggih niku wau Hijib Kofi, Hijib Nasor, Bandung Bondowoso, Nur Puat, Yasin Fadilah ingkang tulis ten mriku. Tapi berdalil karena terpolusi oleh duniawi cuma bergedok agama, perdukunan dibuntal rapi dengan agama. Iya le ana le sing digawe nang jeding gawe ngoyo. Tapi mahare beda le. Pakete beda, nggih lucu mawon iki nggih. Panjenengan ingkang ngertos pun ingkang ngalami. Lah niku soal sabuk. Lah sek sabuke kari, nggih niku wau larene santrine sing dianggep niku wau. Sabuke kari ten griyane. Wangsul kajenge kerja. Pun tebe, tapi nggih niku wau wangsul malih mendhet sabuke niku wau. Seakan-akan di dalam dirinya Tuhane kari nang omahe akhirnya diambil lagi untuk berangkat lagi kerja atau nggih menika. Lah niku nggih atos panjenengan niki berperilaku jahiliyah di hadapan Allah. Apa kon lara iki kena santet padahal awake dhewe ya iso nyantet. Lah niku wau bacaan ingkang saged di nglarani tangga-tanggane nglarani nggih menika. Apa kon iki kena santet? Oh kene tak gaekno raja ndok. Tak rajae engko iki dekeken kuburan. 3 dina. Kok jam 12 bengi jupuken meneh oleh 3 dina, oleh pirang dina menika. Engko untalan weke anti santet. Lah niku atos-atos panjenengan dengan orang-orang perdukunan yang bergedok agama dengan bacaan tadi itu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niku bener ayat-ayat asma Allah niku wau. Tapi dijadikan kepentingan pribadi sampai-sampai meminta karomai Sultan Aulia Syekh Qadir Waliyullah. Dan mriki niki tok lek kajenge sesat. Cukup 3 detik niki panjenengan
istiqomah dengan apa yang saya katakan tadi. Jadi dukun panjenengan tapi tidak diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW karena sudah disyariatkan oleh Allah. Niku wau bersekutu dengan laknatullah akan menjadi penghuni neraka jahanam kekal abadi. Atas panjenengan kula mulai alit pun terdoktrin untuk ini, kula dibohongi oleh yang ingkang anggap kula pemimpin agama niku melalui anake, termasuk pun menyandang Gus, kenyataannya Gus Buster lah niku diajari niki, santri-santriku lek kepingin iso kaya ngene nggawe kurung kok sepeda tak kurungi tak dekek pinggir rembong sedina sewengi gak ilang. Lah niku pembohong kalian nyekel rokok ngeten iki kalian rokokan sing diwaca buduhun ngoten niki ilmu hipnotis, ilmu gendam untuk mendoktrin orang-orang sekitar. Nah napa batasane nggo rokok cek gak tuku cek oleh KI lah niku cek dianggap ulama, cek dianggap Gus Buster, cek dianggap wali Allah ngoten. Lah niki godhu-bodhoan mawon. Alhamdulillahirabbil alamin lek pun ngerti ngeten panjenengan hati-hati ngesakaken putra-putri pun panjenengan mangke dibohong-bohongi oleh orang-orang yang mengaku dirinya pemimpin agama, kenyataannya perdukunan yang dibuntal rapi oleh agama. Lah niku nggih atas panjenengan sampai tingali jamaah syirik, jamaah sesat, jamaah kafir bahasaipun Allah. Lah niku nggih perilaku nggih kados ngoten. Dodol sabuk, dodol sikep, dodol rompi, nyusuk lan nggih prilakune niku wau sampean eling-eling bacaane Bismillahirrahmanirrahim asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah ya Sayyidi ya Rasulullah kula nyuwun karomai Sultan Aulia Syadul Qadir Waliyullah. Lah niku atos-atos niki kesesatan ingkang berkedok agama penggaweane nggih menika buak kembang di perapatan, nyalap endok ten kuburan, dodol sabuk. Lah niku, lah sakniki kula diparingi semerapunan. Maka kula saged nyampaiaken ngeten. Beberapa orang yang pernah dekat kali kula sing kula anggap pemimpin agama ternyata di alam kubur tersiksa, tertolak sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW karena semasa hidupnya niku menyesatkan jamaahnya. Maka panjenengan tanglet niku wau jamaah sesat. Nggih niku salah satunggalih namun kathah ingkang artipun kesesatan menika nggih niki mawon ingkang gampang diterami oleh akal. Lek enten sing ngajari kados ngeten-ngeten menika pun sampai tumuti niku tertolak sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Namun di akhir niki kula paringi bacaan istiqomah sampean damel melalui zakat tingkir. Lah niku nggih zakat tingkir niku santri pun Kanjeng Sunan Kalijaga. Lah niki ingkang asli mboten sesat. Niki lek sesat kula tanggung seumur hidupe keluargaipun panjenengan ten akhirat mriku. Lah ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah Datullah Ar-Rahman Rahim kula nyuwun barokahipun panjenengan sallallahu ala Muhammad niku panjenengan ingkang dados istiqomah sholawat, panjenengan dadosaken istiqomah dzikir, panjenengan dadosaken istiqomah bertasbih niku sesaten pundi wong niki Allah ingkang sanjang melalui Al-Qur'an menika. Mboten iman ten Al-Qur'an sampean nggih tertolak sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Niku wau ingkang leres panjenengan ambil ingkang sing wingking niki dadosaken amalan. Mangke Allah maringi kelebihan ingkang diparingaken dhateng panjenengan menawi saged nambani tiyang niku mung sekedar dados kembangan mawon. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.